Ngapa dolan nih? Tandang menurut aku. Ya kertas selek, kertas ireng, kertas remet, kertas tuntutan, kertas nakal, kertas nangisan. Wes, kan kertas kok ngene iki hati nadai kak iki. Lah sampe minta maaf. Kertas ki iso lurus neh. Wes. Lurus. Nah, ngene iki neh. Tapi malah lurus neh ora? Enggak toh? Enggak iso diwul-wul. Nah, kok ngene iki hati nadai iki, gak nesu-nesu kabeh kancane. Mergo nyapa tengsu. Ya kan sampe lolokne. Kelek, gomeng tutan. Hai Bu mau kono nih. Hatine iki ruwet ngono. Terus. Lah minta maaf, gak iso lurus neh. Oh ngono. Sakit hati. Iyalah. Jantungku sedih. Kacang ibu.